wal ahli wal walad birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Saduna fi dunya, bazuna fil ukhra, bihadi jadal kubra, wa Fatimah Zahra, bihadi jadal kubra, wa Fatimah Zahra. Bukan piknik tapi yang di dalamnya ada piknik. Piknik nih kan seneng-seneng. Ampun enten sing susah gitu niki. Seneng kabeh ta? Alhamdulillah seneng kabeh. Nggih, pokoke dina niki full. Mboten sah mikir utang. Mboten sah mikir gawe omah. Mboten sah mikir wedhuse sing nang omah piye mangane apa, nggih. Dan lain sebagainya, ya. Pokoknya niki niat kula panjenengan hari ini adalah niat kita untuk dari ziarah wali songo, ziarah para masyayikh. Dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man hajja fazara fi qabri ba'da wafati faka'annama zaroni fil hayati. Sing sapa wong gelem ziarah makam kuburanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakwise sedo niku dipun catet dianggap kaya wis ziarah sowan dumateng Kanjeng Nabi Muhammad rikala masih sugeng, rikala tasih sugeng. Padahal wong sing iso nggih menika silaturahmi bertatap langsung dengan Nabi Muhammad saged ziarah menika wajabat lahu syafi'an yaumal jannah. Wong kuwi bakal entuk syafaat wonten ing akhirat sak mangke. Dados hari ini kula panjenengan sedaya menika badhe ziarah para masyayikh, para waliullah, para kekasih Allah. Menika piyantun-piyantun mulya, piyantun-piyantun ingkang dipun kasihi dening Allah Subhanahu wa taala sebagai warasatul anbiya, pewaris para nabi. Dados kula panjenengan sedaya dipun niati sareng-sareng ziarah menika yang pertama adalah taqarruban ilallah, kangge mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kanthi kula panjenengan sedaya ziarah wonten makam-makam para aulia, makam para masyayikh menika lah saged ngemutaken, saged gugah manah kula panjenengan sedaya bahwa minimal kula panjenengan sedaya menika badhe sadar, dipun sadaraken mau tidak mau kita akan menyusul para beliau-beliau. Sadar toh bahwa kita akan mati, sadar semua, alhamdulillah. Nah awake dhewe sadar tentunipun awake dhewe tansah berusaha berikhtiar piye carane golek sangu sak okeh-okehe. Nggih menika kanthi sarana ibadah. Sasampunipun sak mangke kondur saking perjalanan menika temtunipun harapannya kula panjenengan sedaya menika saged ningkat ibadahipun, saged ningkat anggenipun merek nyerak dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kangge menapa melih kangge kita panjenengan sedaya menika supados pikantuk barokah. Kanthi lumantar, kanthi tawasul dumateng para ingkang badhe kita ziarahi sakmangke, mugi-mugi kula panjenengan sedaya saged pikantuk barokah saking Allah Subhanahu wa taala
gesang kula panjenengan tansah dipun paringi ayem, tentrem, tansah pinaringan sehat wal afiat, rezeki ingkang halal barokah. Niku temtunipun kangge sangu ibadah. Sausipun awake dhewe saged ziarah teng para makam masyayikh, para ulama, para wali, mugi-mugi para panjenengan sedaya nggih saged ziarah dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Marilah kaum ibu muslimah, Nahdlatul Ulama nan setia, Al-Quran, hadis, ijma dan
makamnya Mbah Wahab Kasbullah. Iya. Inilah putra putrimu, iman teguh bijaksana, Muslimat Indonesia. Marilah hai kaum ibu, bimbinglah putra putrimu, iman teguh bijaksana, Muslimat Indonesia. Muslimat Nahdlatul Ulama berasaskan akidah Islamiyah, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita akan lanjut perjalanan menuju ke Sunan Ampel. Muslimat NU wadah perjuangan, didasari ibadah dan keikhlasan, berbakti kepada agama dan bangsa, serta negara yang tercinta. Terwujud masyarakat berkualitas, sejahtera serta mandiri di dalam negara Indonesia, adil makmur diridhoi Allah. Muslimat Nahdlatul Ulama berasaskan akidah Islamiyah, Ahlus Sunnah wal Jamaah, taat pada Allah dan Rasulnya. Muslimat NU wadah perjuangan, didasari ibadah dan keikhlasan, berbakti kepada agama dan bangsa, serta negara yang tercinta. Terwujud masyarakat berkualitas, sejahtera serta mandiri di dalam negara Indonesia, adil makmur diridhoi Allah. Di dalam negara Indonesia, adil makmur diridhoi Allah. Ya Zadani, Ya Zadani, Ya Zadani, man amakum birubatin bikum jubir, waman takunu nasirihi yallati.
Bu Gebang, semakin ikut berhikmat di muslimat